Adik yang lagi masih barengan Sria CCSY Production. Ayo bu, goyang bu. Digoyang lagi, ayo barengan ibu-ibu rempong, ayo joget bareng. Enggih. Enggih joget. Goyang dong, asik bro. Masuk Pak Eka. Wiwit pian mulo, aku ra wis kondang. Aku wong nista tanpa bondo dunyo, cekom larang wong tuamu bangga. Aku rekoso uripmu wis mulya, iki wis wancine koyo didhoki karo wanita liya sing padha sugih. Kewo yen sliramu teko palakrama srengenge ngelarap bareng yen wengi rembulan janane kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepele srengenging ngelarap bareng yen wengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dele tresno tenan apa-apa lambe. Goyang lagi. Tenang, apa-apa ngambil.